Bupati Suronatan. Mas Bupati kepinten niku kowe? Nah, nek sing riyen iki ambak niku Patih Polorejo pertama. Luar Jawa Aji, ini Kabupaten Polorejo. Bupatine Brodonegoro. Ya iki. Bupati Suronatan ke-1 2. 1 2. Nggih. Terus yang ketiga di Selong Londo. Di makom enten ngampel Surabaya disembak mriko. Nggih. Sore wani Londo. Nggih. Sing dibuang teng Kasar ngoten lho. Mriki niki sing bapak mriki niki Mbah Monobia saking Tegasari. Sing bojone Mbah Ageng Besari. Nggih. Sing untuk Sumba niku Bupati Brodonegoro Gunung Larangan dhuwur nika. Mbak. Nggih. Yang B niku tasih erane Pangeran Diponegoro kondang-kondange. Oh. Iki Temenggung Patra Menggolo. Nggih. Makam Putra Menggolo. Putra Menggolo, nggih. Pangeran Sambrinawa. Oh. Yen. Lah sing kok Putra Menggolo jeneng iki. Nggih. Itu agak itu. Sik tasih hubungan ngatong. Oh. Hubungan. Sumarata ya yen. Surakarta, Sumara. Nah, pertama nih soalnya Suronatan ki sangka Bantul. Oh. Erane Keraton Mentaram terakhir nih. Oh, nggih. Ya Londo. Nggih. Ya Mentaram pertama Wini Islamne sak tanah Jawa ngono lho. Oh. Yen. Nggih. Tapi terus di cekel karo anu niku Demak Bintoro. Nggih. Iku nang Londo. Lah terakhir Mentaram Buyak Londo kabeh. Oh. Dung ning Bantul. Oh, ngoten. Nggih. Nggih. Nek nggon dhewe-dhewe Nggih. Ini ngeten iki. Namanya didul Bank BRI. Itu Bapak Sempluk Wasia. Cocok. Sing mahir ditamani. Siman. Itu dinane. 37. Nah, kaki niku rumiyin enten wong mantu, pasak nggih selapanan ini pesapan manten, sepadan niku bayi ngono lho rumiyin. Sedoyo 37. Nah, terus munggah niku 8. 8 niku suwindu pisan, tanggale, sasine, bulane, taune pas suwindu pisan ki trep. Iki kuwi 8 tahun pisan suwindu ki trep nggih ngekoni bae. 45. 45 tambah 4. 49. Nah, tambah 12. 49 karo 12. 61. 61 tambah 30. Sama siji. 91. Tambah 10. Tambah 30 ku. Enten pirang kilo, Pak? Apa Ya, pirang